Paman. Padaranira Dewi Gandawati sampun karo sakit. Wus ana sasmita lan munarsa babaran. Bikut sangya para embang ceti nyawisaken uga rampenira. Ing mangke Sang Prabu Durpada anyundang dhateng Dewi Gandawati sinartan mantaran sakti nyuwun kersane Gusti Kanyita jagat. Slametka kang linairake, slametka kang nglairake. Dadak sakala brawedal saking Gua Garba. Jabang bayi. Mijil pawestri mesem Sang Prabu Durpada. Pancala tak klumpuke kabeh. Awan daging, bengi ya daging. Wiwit mateng nganti mentah tak pangan kabeh. Ewadene lair kok ya maksa wedok meneh. Ya wis. Wis ora dadi apa. Mangko yen duwe mantu ora ya lanang. Ya. Yai Gandawati pun kakeng nampa tangan loro. Pun kakeng nampa tangan loro awit lairipun nang jabang bayi peparingi Gusti Kanyita jagat kudu mijil wanita. Ya mung ngene dadi seksi anakku kang wadon iki bakal tak paringi jimat asma Sri Kandi. Indriya Sasara Maruta